Assalamualaikum Kang Gareng Bagong. Waalaikumsalam Truk warahmatullahi wabarakatuh. Wah, terus apa iki mulai Truk? Wah, iki judule Gong lagu organisasi masyarakat. Wah, duh, ya apik Truk. Coba tak rungokne. Organisasi masyarakat besar jasanya untuk nusa bangsa merata kemajuan nyata rukun bersatulah semuanya di segala bidang kegiatan pendidikan dan keterampilan ekonomi kesejahteraan kesehatan amal usaha. Terima kasih untuk semua berpahala kami doakan berjuanglah jujur dan tulus organisasi juga pahlawan organisasi juga pahlawan. Organisasi juga pahlawan. Oh ya jelas Truk. Apa wae sing duwe jasa tumrap apa wae luwih-luwih jasa mengguing negara, mengguing bangsa. Ya kuwi mesti pahalane gedhe. Ngono ya Truk, termasuk organisasi sing dumadi saka piyayi-piyayi individu-individu sing padha nglumpuk kepengin sedekah. Oh ngono Truk. Iya no. Dadi organisasi sing ana nggon masyarakate padha karo nglumpuk kepengin nganakake sedekah. Ngono sing bermanfaat tumraping bangsa masyarakat. Lho di bidang apa wae termasuk iso sedekah sing wujude bondo donya, wujude ilmu karo wujude tenaga pikiran lho. Kuwi gaweane para organisasi ning nggone bangsane dhewe ki lak ngono kuwi ta, Truk. Wah iya ya. Besar jasanya untuk nusa bangsa. Ngono ki sing iso ndadekke ora ketang sithik mbaka sithik secara tidak langsung ikut membantu negara, membantu pemerintah dalam merata kemajuan bangsa sing nyata. Ngono nganti tekan nggon pelosok-pelosok kadang wis iso diwiwiti dening para organisasi lho. Ngono ya, Truk. Rukun bersatulah semuanya. Mula kabeh organisasi iki ibarate wong kepengin sedekah kabeh iki lak malah seneng to, Truk. Iya ya, Truk. Lah iya nek kabeh wong do seneng sedekah iki lak berarti saling bekerja sama. Sapa sing iso sedekah lak malah seneng. Tegese melu ngewangi-wangi oleh bangun negara. Ngono dadi organisasi iki malah anu ya, Truk, malah bersatu no. Wah, ya apik no malah Truk. Iya. Padha-padha wong sedekah kok, Truk. Ngono berarti nek ana sing kurang kae liyane melu. Ngono ngangkat sebab ora iso kok organisasi siji iso tebane iso sak negara iki iso ngrampungi kabeh iki ora mungkin. Mula mbutuhke organisasi-organisasi liyane. Ibarate wong sedekah iki ora mung wong siji iso sedekahi wong kabeh. Ya mbutuhke wong sing sedekah iki pirang-pirang. Ngono ya, Truk. Kuwi. Di segala bidang kegiatan kenyatane organisasi kae ya di bidang apa wae ya di bidang pendidikan loh, kesehatan ya terus di bidang ekonomi, di bidang apa Gong amal usaha liyane sing notabene iki sing iso memajukan bangsane dhewe kuwi mau.
Ngono ya, Truk. Mula jasane gedhe ning kono kuwi mau, Gong. Tanpa sadar iki iso melu luwih cepet memajukan bangsane dhewe kuwi mau. Ngono ya, Truk. Di bidang ekonomi ya ngono. Piye supaya kesejahteraane ya, Truk, warga masyarakat iki iso tumbuh kuwi ya salah sijine ya ana saka peran sertaning para organisasi-organisasi sing ana kuwi to, Gong. Ngono ya, Truk. Lah ya mula ki awake dhewe ya secara tidak langsung ki ya jane nek diangen-angen ya terima kasih ya, Truk. Lah iya no. Awake dhewe kudu berterima kasih. Luwih-luwih negara ya, Gong. Ya negara ki ya sangat berterima kasih anane organisasi-organisasi. Lho, ya, Truk. Iya. Ngono. Untuk semuanya ya, Truk, organisasi apa wae sing bergerak di bidang apa wae sing penting tujuane untuk meningkatkan kemajuane bangsa iki ya, Truk. Kuwi wah wis pahalane gedhe ya mesti to, Truk. Mula panjenengane para organisasi kae tujuane memang mencari pahala kok. Golek ridane Gusti Allah kae. Ngono ya, Truk. Kae padha karo wong-wong sedekah. Ngono malah sedekah iki nek dhewean iki kadang tebane ora akeh ning nek bareng-bareng karo kiai akeh nglumpuk dadi siji berorganisasi iki malah tebane iso akeh. Ngono ya, Truk, diangkat bareng-bareng lho nyatane ya iso berhasil meningkatkan ya, Truk, kemajuan bangsa. Oh iya ya, ngono ya, Truk. Iya kuwi nyatane ngono kok. Wah iya ya, Ya ndonga ya, Truk. Iya melawake dhewe iki sane nek mung ndonga. Lah iya ya, Ndonga ki ya ana kebaikane lho, Truk. Lho iya mula ndonga ki nek ora paham awake dhewe nek jebule ndongake iki ana kebaikane iki lak ya ora patek sregep ndonga. Awang awake dhewe kadang ndongake awake dhewe kadang ya ora ketengen. Apa meneh ndongake wong liya ya, Gong. Lah iya ya, Truk, iki lho, Gong. Jebule iki nek ora diparingi pemahaman ngono iki ora digatekke iki ya ngono ya. Ora iso golek kebaikan sing akeh. Sing jane gampang ning malah ora iso goleki mergo ora mudeng kuwi mau. Ndongake wong liya sing tanpa dijaluk kuwi jare manut dawuh sing ana iki kuwi ganjarane gedhe. Sebabe apa, Truk? Lho sebabe kuwi nuduhke nek ikhlas to, Gong. Ikhlas ya, Truk. Iya Kang Gareng sebab ora dikon kok ndongake iki. Oh iya ya, mongko awake dhewe nek ora ketengen lah arang-arang ndongake wong. Ya ngerti-ngerti ndongake Bagong ngono lah kadang iki malah ora. Ah iya ya, ndongake awake dhewe kadang ya lali. Iya. Lah ya mongko kuwi kebaikane akeh. Ngono, Truk. Iya, kuwi kebaikane akeh lho. Ki awake dhewe iki kadang melewatkan amalan sing kebaikane akeh ning gampang ning ora iso iki malah akeh lho, Gong. Eman-eman. Lah iya ya, Gong. Wah, ngono ya, Truk. Mula ya memberi semangat, Truk. Berjuang. Ya kae mau para organisasi ki nek ora landasane jujur karo tulus iki ora mungkin iso berkembang. Tekan sakyaene iki lho, Gong. Kuwi jebule nek manut hasil penelitiane ya, Gong. Organisasi sing gedhe-gedhe nganti iso berumur ratusan tahun iki jebule kae ya kuwi jebule bareng ana penelitian iki jebule dilandasi dengan kejujuran dan ketulusan. Ngono ya, Truk. Didasari karo profesionalisme ilmune sing pinter tenan ngono kae lho kuwi jebule telu kuwi siji ilmune ngerti karo jujure tenanan, tuluse tenanan. Sebab organisasi iki nek ora dasar kuwi jebule ya wong Kang Gareng kuwi nglumpukke wong 10 wae. Ya, Truk. Ayo ora iso ajeg kok. Lah iya ya, Gong. Kuwi jebule ngono kuwi hebate organisasi iki mula awake dhewe ya saiki apresiasi, Truk. Gumun, iya gumun. Lah iya kuwi jane minangka pelajaran sing apik nek dinengke tenan ngono kuwi mo ya, Gong. Ngono. Mula iki awake dhewe ya Gong, memberi apresiasi iki organisasi juga pahlawan. Tegese piye lho tegese iki mendapat pahala. Iya. Pahlawan iki saka tembung pahala
karuwan. Pahala iki jelas wis diparingi pahala saka Gusti sing Maha Kuwasa. Wan iki wonge. Ya, oh iya ya, Truk. Pahlawan ini orang yang diindikasikan akan mendapat pahala dari Tuhan karena jasa-jasanya. Mergo nindakake dawuh Gusti Allah sing jenenge amal soleh. Oh iya. Iki amal soleh para pahlawan iki nyata lho, Truk. Merata kemajuane bangsa iki iso dibuktikan kenyataane ya, Truk. Bantu karo negara, bantu karo bangsane dhewe kuwi apik, Truk. Mula awake dhewe ndonga supaya diparingi ibarate nek piyayi diparingi sehat terus, organisasine terus berjalan terus menerus ya, Truk. Saya maju. Amin Allahumma amin. Oh, ngono ya Kang Gareng. Wah iya, Truk, ngono, Truk. Semene sik Kang Gareng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.